Penasaran terus Kak. Urung-urung dingin. Makasih ya Pak ya. Tangane lek mlebu ya ditokne aja mek mlebu tok. Luwe becek loro utuh sakmene sakmene ojo loro apa pilih urung yen urung aku tak pilih gantung gantungnya setepeti Maria apa mariku asetino rasane selindu ning awak marake guru numpak dokar aku ning wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon aduh bakala aduh biung anakmu kaya wong kembung kapan dika maring pitulung iwa cucuk nepung sarung kepadut alias kadung ngendake sawah ngendake kampung buyai lali bojo lali wayang lali peto rasane lamban pilih racun apa pilih burung aku tak pilih gantung dotore pisan malaria apa marindu asetino rasane serindu sakit cinta awak guru tenang kok keblek kalian sabar mesti aduh bapak aduh biung anakmu mbok keneke wis keblek tenan ta kapan dika maring pitulung iwa cucuk nembung arung kebacut alias kadung ngendake sawah ngendake kampung sakas iwa cucuk jare disangkas sing ndi kok lali wayah lali peto wong gandrung pilih bejo apa pilih burung burung aku tak pilih gantung
yo ngantung nangis. Maria opo marindu sedina rasane selindu ning awak marake guru genti Iwa cucut nepu neng karung kepacut alias kakung entek desa entek ning kampung ya kau ya Pak krasa kok lek sampean ngono ki wis ndak karo